Hati-hati Kang. Andele Sang Prabu. Ya mau. Pati. Ya. Inelung Triprakara.
Yo, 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 yo. Hati-hati, Dek. Yo, ayo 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 yo pakranto tur angkara Oh yo yo yo. Iya. yo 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 oh iya Ada tawa kono. Hati-hati jagomu lho, Kang. Hae, hae. Hae. Kandhaku apa? Iya. Di jago ki mulane diombeni diloloh barang lah wong. Tak ombenani ya Di ya. Ya kalah jagomu kok. Ayo karang mau sawit mau ora di banyu ora dikapak-kapake kok Di. Teko mara didu. Wis jagone kakangku ki jan nek ketoke ya senajan ora jalu ning jalu lepek. Saka omah mau ketoke ya wis di werna-werna ning kok nyatane kakangku kele nggo jago aja kalah sithik. Ning intine niku sing tuwa men nembang sithik. Maksude sing nambani jago saka sing sepuh. Kowe malah nyeret jaran kae engko. Iki tolong Mas. Oh iya lah, Mas Yanto tolong ki Mas. Iki karang mau wis ora tau ben wis suwe temenan iki Di. Yo gek Yo dibanyu. jajal dojan ora iki dombeni. Oh gelem. Gelem ya Di ya. Wong ngene gelem ngombe ya sik ana harapan. Ana harapan nek iso. sesuk kena didu meneh ngono. Ayo nek ana sing nanggap. Ayo. Nek ora sing tanggap ora anu. Ya ora didu. Ora didu walah ya payah iki. Ora ngerti mung suwe sapa awake dhewe wong tuwa kok. Wis. Heeh. Kae wis ya Oh, liyane. wis. Liyane arek ora. Ah iki turane. Ora apa-apa kabeh aturan. Ayo ayo Nek gelem. Mo. Oh, gelem wae. Oh, wis. Ya. Nek sing mburi kurang ya tak jobokne Kana meneh. jogoke kana. Kae iki dijogoke kae galung nambah pujo. Hah? Oh, jogoke kopi. Kopine dilalah-lali ora nggawa e. Hah? Nggawa apa? Oh, ya wing aku sing ora ngerti le singgah ngono. Kopi sing selalu nang dhuwur kopi apa, Kang? Kopi Kopi kok ora tau nang ngisor. ah. Kuwi kopiah putih karo kopiah ireng. Oh. Ya wis. Kowe sing pinter ngono ya dia. Ya ora pinter niku plesetan kok. Ah gitu kita kopayah. Kopi sing ora kena di Ya kombe. wis, tak tambanane ya dia. Ya. Beduk tiga datan ngarsa kemuling. Ya. Padang ngembulan kekedar ing latar. Ya. Tengok-tengok lungguh dhewe. Loro gendolane. Anginyo ngidit ngidul saya geges
ning ati rumangsa wong wis kalola ora apa piyo pisan ning pondokan rino wengi tansah nyandang prihatin awas ya dia duh nyawa gondelan araga tombo teko lara lunga di Ajrih kawanan sapone pangwetan solaipun martandane yen wis bangun kumlewang sakulon ing gunung wong pratesan wis padha obah arasa samya anyambut karti angayai kowa timbang ya balik ya ya haro ya haro kodok rambut kodok Koke jagone kok kalahan to? Ora bisa. Ha iki jagomu kalah meneh kok. Iki dudu jagoku. Apa? Iki jagone Mastri. Oh iya, nek lak disilih didunang kene. Ha iya. Wis tak tembung kok mau. Oh wis ta. Wis. Ya tak tembung nek kok kalah ya, Kang. Kalah. Weh lah payah iki. Sing kene ya kalah meneh. Ah, telu kalah kabeh nggonmu. Wis. Wis ora apa-apa lah. Tak tambani supaya mari iki sing gelis mari nganggo tamba apa ya, Kang? Ya wis manut wae kok. Dijamoni apa ya, Kang? Cekoki kae. Jamune apa nek anggitmu? Belas kencur. Ora kok iki piye iki? Mah aku kan nyunggi deklet. Jamune iki nek sing mandi jamu sore ngat. Oh, sore. Oh. Sore ngat iki sore dombe bengi semangat. Semangat le ora semangat le salat tahajud maksudnya lho. Ojo ngeres le nampa.
Ya wis tak tambanane. Tambane dhewe. Iki ben semangat kabeh. Tambane ora dandang gula iki. Karepmu. Ket mau kok dandang gula. Dandang wae, ijo ya bosen. ngono, dandang titir kae lho dandang. Nganalangi enggang pat. Ayo, kendangnya dadutan lek selo. Gonge loro-loro gur, angklunge ngedruk mengikuti. Ngana malenggang patah-patah, ngana malenggang peta-peta, ngana prepodi, poco-poco. Comangan yang paling ku sayang, comangan yang paling ku cinta, comangan Jago sing dhewe semangat banget iki. Apabila ngana nggak cinta, siapa bilang ngana nggak sayang, sungguh peta sayang, comangan yang paling ku sayang, comangan yang paling ku cinta, comangan bikin pusing dibantu bu karena poco-poco cumangan yang paling ku cinta, cumangan yang paling ku sayang, cumangan bikin pusing. Siapa bilang anak gak sayang, siapa bilang anak gak cinta, sungguh kita sayang, cumangan yang paling ku cinta, cumangan yang paling ku sayang, cumangan bikin pusing. Yuk. Mbok sesore betah malah. Saking semangate ya dia. Jago kalahe melu. Weh, dangtak tuh. iki wis arek wani tarung Kang. Ora Iya. sembarangan. Dangtak Kali tuh. tak sebawangan ngene iki. Ya. Ninggalke wong lunga rondo. Yo. Yo. Ya, oi. Ya. Soco tlatenono
Yo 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 yo. Rotaruna angutia. Waduh. Niki ngersake lelagon apa Mas? Oke. Oh nggih. Monggo Bu. Kala seba Bu, monggo dipun tuhani jih ing pengangkah boten pripun-pripun namung menika nguri-uri budaya. Nggih. Monggo. Rumeksa ingsun lakune sedaya wara lawan pak Ya. ora
Sabaran sekala lasa Ya. ingkang Yo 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 yo. mulyan sang yang tertimbang Ah ah ya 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 ya. Ya.
Ya. Wa ya. Wa ya.
Nggih. Ngaturi rawuh Mas Yanto. Mas Yanto taturi rawuh wonten mriki. Katuran rawuh mriki Mas Yanto. Kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane yen tulen Eh. manut terus eling kancane. Kang Bejer. Piye, Dik? Jarene kowe duwe ingon-ingon.